Ton. Ate takon, kon KTP ku kon gadekno ya 2 juta wingi ana wong gede dukur ireng nang omahku. Kon jane aneh kon ya. Tenang, Mak, tenang, sik isu sampe kok maprak-maprak tenang. Aku. Secara lu Mak, aku duitku ya akeh lapo aku gadekno KTP. KTP lek digadekno kok lek ditahan ndek kono. Ya KTP-ne sampe ya tak balekno kok. Gak, jare Sri ku digawe utang-utangan. Paling kon niku sing gadekno KTP ku. Sampeyan kok percaya mengani Sri ku sengkuni. Sampeyan percaya aku lho. Lah sampeyan yo oleh dhuwit 200 teko aku kok. Iya ya. Sampeyan niku winginane tak tolong oleh dhuwit 200. Ngono sampe muring-muring nang aku. Sapa yo? Kok marah-marah nagih nang aku lho wong. Ya gak eruh. Paling sampean duwe utang liyane paling ngarani aku. Ya tahu utang nang wong awas kok yo lek kate aneh-aneh yo. Awas yo. Anjene BO mateni bodoh. Anjene wong tuwekku keneke diakali kapok. Aku sing menikmati sampean sing golong-golong sing kejar-kejar bang.